ana caraka Bata Sawala padha jayanya maga Bathanga tegese ana caraka ana utusan sing utus Gusti Kang Kawasa sing diutus kabeh umat menungsa kaya nindakake kewajiban urip manut kelawan kodrate nalika urip Bata Sawala dat kang ora suwala urip kang ora isa semaya yen pinate urip ya tetep urip ora bisa mingkuh ora iso badal dawuhe kang maha urip padha jayanya padha digdayane urip kuwi sinandhangan nafsu papat kang rupane ireng abang kuning putih werdine luamah amarah supiah mutmainah becike menungsa kudu bisa milah lan milih karepe nafsu aja diumbar kepara dikendhaleni merga nepsu ora iso mati yen ora bareng karo menungsane inggih pungkasane maga Bathanga ma tegese sukma ga tegese raga Bathanga tegese batang sukma yen wis ucat saka raga dadine batang tegese mati bali kang paring urip bali ana ngersane kang paring urip ya kuwi Gusti Kang